Ngelajengaken panglipur Mbak Ayu Nurul Sukoharjo Makmur Tukek Sekar Mayang. Awan iki tak gateke kaya ning gedung. Piye? Pambiworane cekak aos. MC-ne arep ngoyo-woro rak ya rawani. Cekak aos. Najake tokek Sekar Mayang. Ben mabuh terus. Atuh-atuh lho, Mas. Oh, nek warga kene karo Mas Tokek wis kaya nyedulur. Oh, ngaten. Kepepete butuh duit ki rene wis diparingi. Tenang iki. Nggih. Lah pendopo ngarep kae lah ya. Panggone Pak Noto. Napa nggih? Nggih pripun iki? Ngaturke panglipur sing rada po rada nyengkrek sithik. Oh ngoten. Manut. Niki manut kula. Wah, sing kira-kira apal ra ga isin MC-ne. Nggih, pun cah si sragenan pripun? Iya, iki cocok wayu pinter. Lah lah tenan. Iki lek lho biasa wae kok. Sri piketku kae lho masane. Wah, baten. Saimin aku kok ya kesusu tuwek. Ya duet kalih sampean direncana sih aku apa ora kok. Manis. Wah, aku iki kok ya perayaanmu. Lah iya. Ya cocok. Piye? Wis apal aku iki. Apal ya? Ning sok-sok lali sithik. Yang kok tak elingke. Mbak Martini, nggo nyanyi lagu manis sareng-sareng. Nggih, ayo tenan. Nah iya. Mbak Risma. Pripun? Mbak Yuni Mbak Risma. Oh ngaten. Ngar jagong. Kenal akrab konco Facebookan. Apa iya? Wih, mengke amplope jek ning ngetas. Amplop barang ke isine piro? Nanjake Mas Irawan karo Mas Tarjo. Manis tekek Sekar Mayang. Senang enggak?